Info paket sing murah. Sing murah, Heeh. apik. Iya no. Apa to ki? Enek murah. Ngene lho, Iya. duwe sini bakul ki. Heeh. 3.500.000 cakeke loro. Oleh apa? Di. Meja TV ukuran 1,50 meter, Heeh. full kayu jati. Ya. 4 laki, Mas. Jangan Wah. sini lagi. Ya no. Kokoh iki lho. Wah, jan kuat tenan ya. Apa lho? Heeh. Nomor 1, Mas. Nomor 1. Loro ki gadak klambi. Di. Nah, iki 3 pintu bahannya full kayu jati ya. Heeh. Sweet, Mas. Oh ya. Nah, iki sap gantung, gitu. Hmm. Full sap-sapan. Umpama custom jero pengen sak-sapan kabeh ya iso regane ya padha. Piro ki nggih? 3.500.000 tak kei loro. Wah, jan mau wening ya. Ya, Ngene iki kok istimewa. nek ngetren ke Surabaya kono iso apa ora? Ya bangga iso. Hmm. Ini Mas Budi ki to. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura iki tak kei gratis ongkir, bayare cek kok trimo Surabaya apa to, Mas? Mas. Banyuwangi gratis ongkir Ya ya. gratis ongkir no, masih area Jawa Timur kuwi. Ngene iki nek pesen sarani piye? Diklik bio properti Mas Budi Bebon itu di Heeh. bawah bio apa di bawah titik ini tapi Hmm. dilempar 1 kali terhubung karo Mas Budi Oke, piro ya? 3.500.000.